Bismillahirrahmanirrahim. Thumma anzala 'alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum. Thumma anzala tumlinurunakan 'alaikum. Thumma anzala tumlinurunakan sapa Allah 'alaikum ngatas sira kabeh min ba'dil ghammi saing sawise susah amanatan ing sentosa. Amnan tegese sentosa nu'asan ya ngantuk badalun utahe nu'asiku badal. Yaksha kang ngrungkepi apa nu'as biliyai klan ya wa tailanta ta'ifatan ing pantan golongan minkum saing sira kabeh wa utawi ta'ifai kal mukminuna pira-pira iman bakanu mengkono sapa mukminun iku yamituna padha doyong sapa mukminun tahtal hajafi ing dalem nisore perisai dodo watas kutulan lukur apa asyufu pira-pira pedang minhum saking mukminun wa ta'ifatun utai golongan iku qad ahammatum wa ta'ifatun utai sak golongan iku qad ahammatum teman-teman nyusahaken ing ta'ifah apa anfusum pira-pira awak dhewe ni ta'ifah ay hamalatum kesing gelemaken apa anfusum ing ta'ifah alal hammi ingat susah. Fala raghbata mongko ora ana demen iku maujud lahum kedue ta'ifa illa najatuha kejaba selamete anfusuhum tunan nabi ora kanjeng nabi wa ashabi lan sahabate kanjeng nabi falam yanamu mongko ora turu sapa ta'ifa wa hum utawi ta'ifa iku al munafiquna pira-pira munafik ya dunnuna padha nyono sapa munafik billahi lan Allah dhannan utawa ya dunnuna padha nyono sapa ta'ifah billahi lan Allah dhannan klan penyono khaira dhannil haqqi saliyane penyono kang hak dhannal jahiliyati ai ka dhannil jahiliyati tegese kaya penyonone wong jahiliyah haitsu taqadu sekirane itikataken sapa ta'ifah anna nabiyya satemene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kutila dan pecai kanjeng Nabi aula yunsaru ta'ala tentulungi sapa kanjeng Nabi yaquluna ngucap sapa ta'ifah halana arana iku ketu kita malana tegese arana iku ketu kita minal amri sang perkara ayin nasri tegese kemenangan alladzi kang idnahu kang den janjeni sapa kita ing alladzi min syai'in utawi suci-wici zaidatun utawi miniku zaida tambahan. Qul mujaba sira Muhammad lahum marang ta'ifa innal amra satmini perkara kula yaskabani amr bin nasbi klan nasab tauqitan halita di tauqid awil rafi'u ta'rafa mubtadan halita khabaru ta khabaru mubtada lillahi lafat lillahi wa ya Allah ai al-qada'u utawi tegese utawi qada' iku lakati Allah bi fi'li ma klan nglakoni barang ya sya'u kang kersa sapa Allah yukhuna padha nyamaraken sapa taifah fi anfusihim ing dalem pira-pira awak dhewe ni taifah ma ing barang la yubtuna kang ora melahiraken sapa taifah yudhiruna tegese orang lahiraken sapa taifah laka marang sira yaquluna ngucap sapa taifah bayan mutai yaquluna iku bayan keterangan lima barang qablahu kang sadurunge lafat yaquluna oleh ngucap lahu kana lamun oni kulana kedue kita minal amri saking perkara apa syen suci ma kutilna ora ten pateni sapa kita ha guna ing dalem kening bon ai laukanat kesilamun ono pal ikhtiyar pilihan ikula ilaina marang kita lam nakhruj mengko ora mutu sapa kita falam nuktal mengko ora ten pateni sapa kita lakin ukhrijna tabine tento akun sapa kita kurhan krono arai kepaksa Qul mujaba sira Muhammad lahum marang taifah law kuntum lamun ono sapa sira kabeh iku fi buyutikum ing dalem pira-pira oma sira kabeh wa fikum lan ing dalem sira kabeh man
utawi wong katapa kang mesti sapa Allah Gusti Allah alihi ing atase man al-qatla ing mati la faroza yaktine metu sapa man la faroza kisi la faroza yaktine metu kharajat kisi metu sapa alladina wong akeh kutiba kang ten pasti kujat kisi ten pasti alihi ing atase alladina apa al-qatlu mati mikum sang sira kabeh ila maudhatihim marang pira-pira panggonan ngledake alladzina masari'ihim dikese pira-pira panggonan ngledake alladzina fayuqtalu mengkatil pateni sapa alladzina walam yunjihim lan ora nyelametaken ing alladzina qaqautuhum lunggone alladzina lianna qada'ahu karena saat mereka qada Allah taala iku kainun tinemu la muhalata hali pasti. Wa fa'ala lana kawi sapa Allah ma ing barang fa'ala kang akawi sapa Allah bi Uhudin ing dalam Uhud liyabtaliya terapun nyoba sapa Allah yakhtabirat kesinguci sapa Allah Gusti Allah ma ing barang fi sudurikum kang ing dalam pira-pira ati sira kabeh kulubikum dikse pira-pira ati sira kabeh minal ikhlasi bain ikhlas wan nifaq lan nifaq wal yumahhisa lan terapun betaaken sapa Allah yumayyizat kese betaaken Allah ma ing barang fi qulubikum kang tetep apa ma ing dalem pira-pira ati ira kabeh wallahu ta'ala iku alimun dat kang ngawruhi bidati suturi ing dalem pira-pira isine ati bima kese barang fil qulubi kang tetep apa ma ing dalem pira-pira ati la ya fa'ara samar ali ngasi Allah apa syai'un siwici wa innama yabtaliya aing pastine nyoba sapa Allah liyudira supaya pertelo linna sigate menungso liyudira supaya lihat hura supaya pertelo apa ma fil qulubi linnasi marang menungso. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمانة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية. Ayat ini terusan ini berbicara tentang perang Uhud. Ingin diceritakan bahwa para sahabat itu setelah pasukan panah, sebagian pasukan panah meninggalkan pos, kemudian pasukan panah sing tersisa nang pos iku kemudian diserang sampai orang-orang kafir sing dikomandani Khalid bin Walid dan anak Abu Jahal itu jenenge Ikrimah bin Abi Jahal. Pada waktu itu keduanya si kafir. Khalid bin Walid si kafir, Ikrimah bin Abi Jahal itu yo si kafir. Nah, ketika keduanya melihat peluang kelemahan ketika pos itu ditinggalkan sebagian pasukan panah, maka Khalid bin Walid dan Ikrimah bin Abi Jahal itu kemudian menyerang pos pemanah sing karek didik nang kono ono komandan ini jadi Abdullah bin Jubair. Jubair bin Abdullah sing kemudian mati terbunuh dan beberapa pasukan. Maka karena pertahanan itu jebol sehingga uang Islam pada waktu itu para sahabat itu kocar kacir. Ini diterang. Mereka kemudian kocar kacir Melayu di penggalan Nabi ilayya ibadallah si pajen belawayu ai sang wetine ya. Dan kanjeng Nabi pada waktu itu hanya dengan 12 orang. Maka nanti diceritakan setelah umat Islam itu mengalami ketakutan sing luar biasa, terusane summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asya yaghsha ta'ifatan minkum. Kemudian Allah mengirimkan rasa kantuk. Allah mengirimkan ngantuk. Allah ngirimno
ngantuk. Jari Abdullah bin Mas'ud, ngantuk iku nek di dalam peperangan teko Gusti Allah. Ngantuk nek terjadi nang peperangan teko Gusti Allah. Gusti Allah welas digawe ngantuk sehingga iso turu, awake iso kuat maneh. Tapi nek ngantuk iku terjadi nang jroning salat, iku teko setan. Jadi Abdullah bin Mas'ud ngantuk nek gamang terjadi nang soft peperangan iku teko Gusti Allah, ya kan? Diwai atine, diwai rasa tentrem sehingga iso turu, sehingga tenagae balik. Tapi nek ngantuk iku nang jerone salat, ngopae, iku teko setan. Apa maneh nek mari buka, tengi waret, tarawih ngopae. Tapi nek tarawih 30 juz gak iso ango. Nah, sing tarawih sak juz, soalnya ngadeke suwe. Nek suwe ku keringetan. Tulisannya cerita iku mau Allah mengirimkan rasa ngantuk kepada para sahabat iku mau sehingga dan mereka banyak yang tertidur. Termasuk nang kono kesaksian seorang sahabat yang Abu Talha. Ini mimman yakshahu, ini mimman takshahu nu'as. Aku ini termasuk wong sing keturun pada waktu perang itu. Saqata sayfi fa akhudhuhu wa yaskutu wa akhudhuhu. Pada waktu itu aku termasuk wong sing ngantuk, sing keturun sampai pedangku iku lugur, tak cukup maneh, lugur maneh, tak cukup maneh. Dan yang mengalami itu bukan hanya Abu Talha. Awake sahabat sing mengalami keturun ngene safiku mau. Iku wong-wong mukmin. Sing ngantuk iku wong-wong mukmin. Sing kemudian kalau Allah duwe rasa ngantuk, duwe rasa tentrem karena duwe keyakinan bahwa apa iku ditakdirno karo Gusti Allah. Kalah menang ditakdirno karo Gusti Allah. Karena saking gedene tawakul sehingga iso turu. Kaya ceritane Syaqiq Al-Balkhi. Syaqiq Al-Balkhi, murid Ibrahim bin Adham, di tengah-tengah peperangan itu turu sampai ngorok ngene nukuri jaran itu. Saking apa? Saking gedene tawakal nang Gusti Allah. Nah, padha iki mung sing terjadi nang sahabat itu. Iku satu golongan yaksha ta'ifatan minkum, rasa kantuk yang menyeliputi, rasa ngantuk yang meliputi ta'ifatan minkum, segolongan dari kalian. Iki maksudnya sing diselimuti rasa ngantuk itu adalah golongan wong mukmin. Nah, golongan kedua wa ta'ifatun qad ahammatum anfusuhum yadhunnuna billahi ghairal haqqi dhannal jahiliyah. Nah, sing kedua iki golongane wong munafik. Golongane wong munafik iki gak iso turu. Gak iso turu. Gak kaya golongane wong Islam iku mang iso turu soalnya saking gedene tawakali nang Gusti Allah. Adapun wong munafik iki gak iso turu. Wa ta'ifatun qad ahammatum anfusuhum. Iki adalah golongane wong munafik. Gak iso turu. Saking gedene wedi. Nek wong Islam mang iso turu saking gedene tawakal, soalé wong munafik iku gak iso turu saking gedene wedi. Qad ahammatum anfusuhum. Mereka iku ay hamalatum alal hammi fala rughbata lahum illa najatuha. Jadi mereka itu kalau mana sing dipikirkan kecuali keselamatane awake dunan nabi wa ashabihi, wis gak peduli ambek keselamatane kanjeng Nabi, gak peduli karo keselamatane para sahabat, hanya peduli dengan keselamatannya diri mereka sendiri. Falam yanamu, dan mereka tidak bisa tidur.
Dan di surat Al-Munafiqun Gusti Allah menggambarkan kelicikan orang-orang munafik. Awake gede-gede tapi atine cuwilik. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Wis ceritane pokoke wong munafik wong sing paling licik sak dunia wong munafik. Jadi dua golongan wong Islam iku sing iso turu, golongan wong munafik gak iso turu sing gedene wedi. Yadunnuna billahi ghairal haqqi dhannal jahiliyah. Mereka mempunyai prasangka yang buruk kepada Allah. Mereka mempunyai prasangka yang buruk kepada Allah. Prasangka apa? Prasangka bahwa Allah tidak memberikan kemenangan kepada umat Islam. Artinya orang-orang munafik itu ketika melihat orang-orang kafir itu menyerang orang-orang Islam dan orang-orang Islam itu kocar-kacir, mereka putus asa bahwa orang Islam akan binasa. Saat itu melihat keadaan itu mau wong munafik itu wis putus asa, mengira bahwa Gusti Allah tidak akan menolong umat Islam dan umat Islam binasa. Saat itu termasuk pada waktu itu balik mana cerita Kanjeng Nabi kan di Isuno terbunuh pada saat itu. Sinter sebaru Kanjeng Nabi terbunuh. Maka orang-orang munafik ini punya prasangka bahwa ternyata Allah tidak menolong orang-orang Islam. Berarti gak bener, nek bener mesti ditulungi karo Gusti Allah. Tapi gak ditulungi berarti gak bener. Itu prasangkai orang-orang munafik. Yang dunnuna ghairal haqqi dhannal jahiliyah. Yaquluna hal lana minal amri min syai'. Kemudian mereka menyesal melihat keadaan yang demikian, orang-orang Islam kocar-kacir, mereka mengira bahwa orang Islam akan binasa, kemudian getun, lapo aku nang kene. Lapo aku nang kene getun, hal lana minal amri min syai'. Hal lana minal amri min syai', awak dhewe gak duwe pilihan. Coba awak dhewe pilihan, kami lak metu awak dhewe. Jadi orang munafik itu kan memang orang berpura-pura, sholatnya ya pura-pura. Karena sebenarnya di dalam hatinya itu menyimpan kekufuran. Tetapi ipo-ipo mlebu Islam, maka seluruh yang dikerjakan itu ya ipo-ipo, masih sholat, no masjid ya ipo-ipo. Ipo-ipo, karena butuh eksistensi, mau butuh ditelok uang. Karena ipo-ipo berarti butuh ditelok uang. Pura-pura. Lah melok perang yo padha ae pura-pura. Karena pura-pura masuk Islam, lah wong Islam padha budal perang yo melok perang dadi. Lah terus ketun. Hal lana minal amri min syai'. Ya pemana dhewe gak duwe pilihan. Kok coba duwe pilihan? Awak dhewe gak metu, maqutilna hahuna, awak dhewe tidak akan terbunuh di sini. Yaquluna hal lana minal amri min syai'. Yaquluna hal lana minal amri min syai'. Mereka mengatakan kami tidak punya apa-apa, tidak punya pilihan. Wis ringkese wong kafir wong munafik mau getun. Kalau perang memang getun. Mereka menganggap bahwa tidak punya pilihan lain kecuali melo alias kepeksa. Hal lana minal amri min syai'. Nah, iki ayat iki mudun ya. Hal lana minal amri min syai'. Terus ayat iki untuk statusnya di sini. Qul innal amra kullahu lillah. Qul innal amra kullahu lillah. Qul innal amra kullahu lillah, katakan Muhammad kepada mereka bahwa segala sesuatu itu milik Allah. Mati urip iku atas kehendak Allah. Mati utawa urip atas kehendak Allah. Mau kan ceritane wong munafik ku getun lapo awak dhewe kok dadi nang medan perang iki. Wong jeneng dhewe iki gak duwe pilihan lain. Coba duwe pilihan lain gak budal. Judulnya wedi mati. Maka kemudian Gusti Allah dawuh dengan Kanjeng Nabi Muhammad, "Qul," katakan Muhammad kepada mereka
orang-orang munafik sing penakut sing wedi mati dalam peperangan, innal amra kullahu lillah, segala sesuatu iku wae Gusti Allah. Termasuk mati urip iku apa jadi Gusti Allah. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak. Kemudian Allah beritahukan kepada umat Islam apa yang ada di dalam hati orang-orang munafik, yang tersimpan di dalam hati orang munafik, yang tidak diucapkan secara terang-terangan kepada orang-orang Islam. Mereka mengatakan, yaquluna law kana lana minal amri syai'un ma qutilna hauna. Seandainya kami punya pilihan, kami tidak akan terbunuh di sini. Jadi ketika orang munafik melihat keadaan seperti itu, mereka yakin bahwa mereka akan terbunuh. Mereka yakin bahwa mereka akan terbunuh. Kemudian mereka menyesal. Seandainya kami punya pilihan, kami tidak akan ini sih. Seandainya kami punya pilihan, kami tidak akan terbunuh di sini. Seandainya kami punya pilihan, kami tidak akan ikut berperang dan tidak akan terbunuh di sini. Nah, ucapan iki yaquluna, ucapannya apa? Allah menceritakan ucapan orang munafik ini. Apa ucapannya? Lau kana lana minal amri syai'um ma qutilna hauna. Seandainya kami punya pilihan, kami tidak akan terbunuh di sini. Nah, ucapan iki ucapane seorang munafik jenenge Mut'ib bin Kusyair. Mut'ib bin Kusyair. Nah, diceritakan bahwa ono seorang sahabat jenenge Zubair bin Awam. Zubair bin Awam itu cerita bahwa ketika beliau tertidur ngantuk, ketika beliau ngantuk itu, walau qad ra'aituni ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hina ishtadda al-khauf, ketika kami bersama Rasulullah dan di perang Uhud itu maksudnya ketika kemudian rasa ngantuk itu datang dan Zubair bin Awam itu antara tidur dan jaga, ya, antara turu dan melek itu mau. Zubair bin Awam itu mendengar ucapane sapa, ucapane Mut'ib bin Kusyair. Apa ucapane diceritakno Allah iki. Ucapane lau kana lana minal amri syai'um ma qutilna hauna. Jadi ucapan iki terlontar dari mulut seorang munafik jenenge Mut'ib bin Kusyair, sing didengarkan oleh Zubair bin Awam. Jarine Zubair, aku krungu iku koyo ngipi. Tahu sih wong iku ya turu tapi gak angkel-angkel nemen sehingga iso mendengarkan ucapan orang sekitar iku mau. Yo tidak dalam sadar sepenuhnya, yo tidak dalam turu sepenuhnya, sehingga sik krungu ambek omongan iku mau omongan Mut'ib bin Kusyair yang mengatakan bahwa andai saja kami punya pilihan, kami tidak akan terbunuh di sini. Jadi balik mana orang-orang munafik itu ketika melihat keadaan seperti itu, mereka meyakini bahwa orang Islam akan binasa, dan karena mereka berpura-pura jadi wong Islam, ya otomatis menjadi sasaran pembunuhan. Nah, mereka meyakini mereka akan terbunuh di Uhud iku getun, sehingga terus ngucapno nguniku mau, andai saja kami punya pilihan, kami tidak akan keluar dan kami tidak akan terbunuh di tempat ini. Maka kemudian mudun ayat 3. Karena ucapan Mut'ib bin Kusyair iku mau yang didengarkan oleh Zubair bin Awam, itu kemudian Allah menurunkan ayat iki sebagai bantahan kepada orang-orang munafik bahwa perang itu gak dadekno mati, nang omah gak dadekno urip, akeh wong perang gak mati, akeh wong nang omah gak lapo-lapo mati. Maka dikatakan kul law kuntum fi buyutikum. Katakan Muhammad kepada mereka orang-orang munafik sing penakut iku, law kuntum fi buyutikum, andikan kalian ada di rumah kalian masing-masing, la barazal ladzina kutiba alimul qatl ila madajihim, maka orang yang memang oleh Allah ditakdirkan
mati di tempat lain, maka dia akan keluar dari rumahnya itu. Misalnya wong no omah, karpe no omah. Tapi memang takdiri mati no medan perang atau mati no di, maka dia akan keluar dari rumah itu. Jadi mereka nggak perlu diketuni. Orang itu mati no jalan atau mati dimanapun selain di rumahnya, ya memang takdiri ngono. Liyabtali Allah ma fi sudur wa liyabtali Allah ma fi sudurikum wa liyumahhisa ma fi qulubikum. Jadi Gusti Allah itu kan apa wae sing ditakdirno Allah iku pasti ono hikmah. Termasuk apa? Termasuk kejadian yang perang Uhud. Kejadian yang perang Uhud di mana orang Islam itu terdesak kemudian kocar-kacir. Iku ono hikmah. Hikmah apa? Hikmah itu sebagai ujian untuk membedakan mana orang-orang sing mukmin, mana orang-orang sing munafik. Coba perang itu dari awal dimenangno wong Islam, ya wong munafik tidak nampak di sing munafik. Paham ya? Pokoknya dari awal perang itu kalau Allah ditakdirno wong Islam itu mulai kemenangan dari awal peperangan Uhud itu ya wis mari. Di sing munafik karo tidak nampak di permukaan. Tapi dengan kejadian wong Islam itu mau terdesak, maka kemudian nampaklah orang-orang munafik itu dengan apa ya? Dengan komentar-komentar itu mau. Laukana lana minal amdi syai'un dan seterusnya. Paling ono ucapan-ucapan muniku mau. Karena apa ucapan itu? Ya karena keadaan. Iku hikmah. Waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bidatis sudur. Gusti Allah iku ero ambek jurune isine ati iku ero. Mesti gak nguji ya Gusti Allah ero. Lah apa kok diuji karo Gusti Allah? Apa ta Gusti Allah gak ngerti isine ati nang munafik ngerti. Mengkono nang kene wallahu alimun bidatis sudur. Gusti Allah ngerti isine ati nang munafik iku. Lah terus apa kok ade diuji? Ya cek nampak supaya nampak ke permukaan, supaya orang itu tahu, oh itu loh munafik ternyata. Innal ladzina sa'tumuna akeh tawallau kang minggu sapa alladzina minkum sayin suraka fi anil qitali sayin peperangan yaumal taqa ing dalam dinane ketemu awal jam'ani. Awal jam'ani golongan loro. Jam'ul muslimina ya golongane pira-pirang Islam wa jam'ul kufari lan golongane pira-pirang kafir bi Uhudin ana ing Uhud wa hum utawi jam iku al muslimuna pira-pirang Islam illa 12 rajulan kecuali 12 orang laki-laki iku inna mastazallahum ay pastine melesetake ing alladzina azallahum dikasih melesetkan alladzina sapa asyaitan syaitan biwaswasati kelan waswasi syaitan kelawan penggodani setan bibak dima kasabu sebab sebagian bibak dima sebab sebagian di barang sebagian di dosa kasabu kang agawe sapa alladzina minadz dzunubi baini pira-pira dosa wa utawi dosa iku mukhalafatu amrin nabiyyi nulayani perintah kanjeng Nabi walaqad afalan yaktini teman-teman nyepura sapa Allah Gusti Allah anhum saking alladzina innallaha satamna Allah iku ghafurun dat kang maha ngapura lil mukminina marang pira-pira mukmin halimun tur aris la ya'jalu ora nususuaken sapa Allah alal usati ing atase pira-pira kang duraka. Mengenai iki Gusti Allah berbicara tentang orang-orang sing belayu iku mau ya sing bal-balik diceritakno iku mau innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innamastazallahum syaitanu bi ba'di ma kasabu sungguhnya orang-orang yang lari sing diceritakno wingi iku orang-orang yang lari
sing dibengok karo Kanjeng Nabi ilayya ibadallah iku akeh. Sing gak mlayu iku mek 12 tok, sing pancet ambek Kanjeng Nabi mek 12. Liyane mlayu kabeh. 12 itu termasuk Sayyidina Ali, termasuk Sayyidina Abu Bakar, termasuk Sayyidina Umar. 12. Padahal pasukannya kurang lebih 1000. Wakil sing mlayu berarti. Nah, setelah Allah menceritakan bahwa mereka itu lari, kemudian Allah menceritakan apa sebabnya kok melayu perang itu. Innama istazallahum syaitanu bi ba'di ma kasabu. Innama istazallahum syaitanu karena mereka digoda setan, dibisi oleh setan. Maksudnya nang kono ana godone setan. Sing menjadikan mereka iku mau menjadi penakut. Lah godane setan meng sebab apa? Bibak di makasabu sebab dosa sing biyen. Paham ya? Jadi mereka iku lari karena digoda setan. Akhirnya melayu dadi dosa. Ya kan? Lah dosa melayu iki mau disebabno setan iku mau bibak di makasabu sebab dosa-dosa sing dilakoni zaman biyen. Anu dingin-dingin ulama nguri tafsir ayat ini bahwa dosa itu akan menarik dosa yang lain. Dosa itu akan menarik dosa yang lain. Jadi dosa itu paralel ambek dosa liya. Maksudnya wong kapan nglakoni dosa, engko akibatnya ya dosa maneh sing dilakoni, akibatnya ya dosa maneh dilakoni. Jadi dosa itu narik dosa. Padha ambek taat iku narik taat. Maka kapan wong kumang sergap melakoni ketaatan, dia oleh Allah dihadiahi ketaatan yang lain. Paham ya? Wong melakoni satu ketaatan, maka Allah akan memberikan dia hadiah ketaatan demi ketaatan yang lain. Soalnya wong itu melakoni dosa, maka dia akan melakoni dosa-dosa yang lain. Jadi dosa itu narik dosa, pada ambek taat itu narik taat. Di dalil ya iki bebak di makasabu. Mereka lari dari perang itu karena dosa-dosa yang lalu. Sehingga menimbulkan dosa mana apa rupanya lari dari peperangan. Tetapi Gusti Allah dawuh walaqad afallahu anhum. Jadi Gusti Allah itu menceritakan orang-orang yang lari kuman dan Allah mencela mereka yang lari itu karena digoda setan. Dan mereka mengikuti setan karena apa? Ya karena dosa-dosanya yang lalu. Tapi kemudian Allah wis nyetempel bahwa Allah itu mengampuni mereka. Walaqad afallahu anhum. Dan Allah telah mengampuni mereka. Artinya kemudian tidak boleh orang itu kemudian gak oleh mencela sahabat. Apa ternyata sahabat itu belayu dalam peperangan? Gak oleh. Karena Allah telah mengampuni mereka. Walaqad afallahu anhum innallaha ghafurun halim. Innallaha ghafurun, Gusti Allah iku Maha Pengampun, halimun. Halim iku wong Jawa nek manani iku aris. Tapi aris saiki gak ngerti nek di mana ni aris iku apa aris. Halimun manane apa? La ya'jalu 'alal usad. Halimun itu artinya tidak cepat membalas, tidak tergesa-gesa menghukum karena kesalahan. Ya. Halim itu artinya tidak cepat-cepat menghukum karena kesalahan. Mana di Quran itu walau yu'akhidullahu an-nasa bima zalamu. Walau yu'akhidullahu an-nasa bima zalamu, seandainya Allah itu menyiksa setiap kemaksiatan hambanya, maka tidak ada yang bisa hidup di muka bumi ini. Seandainya walau ya'khudullahu an-nasa bidzulmihim
ma taraka 'alaiha min dabbatin. Walau ya'khudullahu an-nasa bi dzulmihim ma taraka 'alaiha min dabbatin. Seandainya Allah itu menghukum setiap kesalahan yang dilakukan oleh manusia, maka di muka bumi ini tidak ada yang bisa hidup. Tidak akan ada orang yang bisa hidup. Walakin yu'akhiruhum ila ajalim musamma. Tetapi Allah mengakhirkan hukuman itu pada waktu yang ditentukan oleh Allah. Seandainya Gusti Allah itu menghukum setiap dosa hambanya, maka kalau sing urip nang muka bumi. Tapi saking welase Gusti Allah nangone umat iki menungso iki sehingga gak langsung disiksa karo Gusti Allah, diwai waktu, diwai tempo untuk memperbaiki diri, diwai tempo untuk taubat, untuk memperbaiki diri. Nah, iku jenenge halim, tidak cepat menghukum kesalahan, jenenge halim. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi